Oh. Iki Mas, tekan ndi? Aku tekan Banten kang karo kanca arep ning GNS. Oh. GNS sing spiritual, Duk. Sing aku maksudku GNS sing spiritual sing rambuté abang du tekan kene nah. Oh, dhuwur. Anu, kene ne yo. Oh, kere yo. Heeh. GNS. Emang iku sapamu? Kanca. Kanca. Kancaku. Ini korek, Pak. Korek. Ono korek. Ngudut di sit. Nggih. Ono permen iki mana? Oh, permen. Alhamdulillah iki. Pecut. Wis siji wae wis. Cukup iki. Ono keperluan apa karo GNS? Wis. Lho kok. Mari. Arab silaturahmi. Oh, silaturahmi. GNS spiritual kan? Sampeyan kok iso ngomong niku GNS iku spiritual. Yo GNS sing grebeg-grebeg dukun karo premanku. Oh, kuwi sampeyan. Sampeyan iku dibujuki. Di apa? Dibujuki. Apa dibujuki kowe, Mas? Yo dibohongi dari wong Indonesia. Maksudnya dibohongi premen piye? Video nek GNS iku. Heeh. Di settingan. Video-video GNS sing di YouTube settingan. Settingan. Wah, jere sapa? Ya wong aku yo ngerti dhewe kok. Iku mah settingan. Iku mah real. Pentagon iki. Lah settingan jare sapa? Ya jare aku, jare koncoku sisan. Aku yo pernah delok ngintai dhewe, delok ngono nang padepokane. Terus nek pas waktu ngonten dhewe gawe video, live ngono. Tak deloki, tak ideng terus, tak intai ngono karo koncoku. Soalnya dhewe iku apa ya? Gawe video atas nama no grebeg dukun karo preman. Oh. Nah, wong nang kene dukun yo gak kira ono nang alas kok jarang. Ora retine. Retine golek apa? Ah, artine dhewe ku nek secara gaule pansos dhewe. Oh. Golek-golek jenenge dukun, grebeg preman ngono. Settingan kabeh ku videone. Iya. Bayar uang yo. Bayar uang. Piro bayarane ku, Mas? Kayak video bayar uang. Masa sih GNS settingan sepedione lah orang percaya kita mah dhewe mah spiritual lah. Nah, ya sampean nek gak percaya ya gak apa-apa, Mas. Wong aku yo delok dhewe kok. Pernah aku dijak gawe video ngomong tadi preman. Gak gelem aku. Kayak apa? Wong bayarane mek titik. Piro dibayar? Dibayar 500.000. Wih. Gedi ku Mas, ngono Mas. Aku njaluki nek dhewe ngejak aku njaluki bayar 10 juta ngono. Ngene Mas, Mas jenenge sapa? Aku jenenge Akbar. Akbar ya. Ya arep settingan arep ora iso tulung ora antar ke ning GNS. Nang omahe. Yang padepokane ora kan GNS ora tempur jare lawan dukun-dukun kan ning sekitaran ngene. Iya sekitaran kene tapi biasa merono. Settingane ku mah. Iya. Saya kan yo iku meril ge karo eneng sapuli dine ku. Iku settingan iku. Ya wis arep settingan ora settingan aku arep ngebantu. Bantu apa Mas? Endi lokasine apal ora GNS karo sapuli di? Ya apal lah. Soale aku go eneng musuh jenenge Mat Pacul nah. Gabung karo sing dilawan negen es karo sepuli jikun. Oh kaya ngono percuma sampean Mas merono lapong marane gen es ngges es iku ritual lopong bujuan kabe ku ya apa-apa lah bok ya. Sing penting aku diantar bok ya ora iso ngono to mas sampeane gelem ae dibuci wong kaya ngono ya bayar lah piro kireng aning 20 lah cetik kalau tekan kene maneng tengkon lah yo mari ngene go 20.000. 20.000. Wis iki kelas aku kantong ya. Kurang. Anter. Ya wis lah. Kurang. 50. 50 maning ki. 100. 100. Wis ikhlas ki. Ya wis iki. Wis aku buru-buru anter kaya neng GNS karo 10 tempur karo dukun ku mah. Tapi tak eling no si. Ya ngapa? Iku GNS iku kabeh ku video ne bujukan settingan. Ya wis ora masalah kok. Sampeyan dibujuki Mas. Kita arep bukti ne, Mbok. Kita arep bukti arep dateng nang kono, Mbok. Sing penting mah tugas sampean nganter aku meron nembok. Wis ajak kakan cangkem antar aku ning kono nembok. Ya lumayan cedek sih pada pokane merono iki. Kan tarunge ning ngendi? Sing tarunge iki mah pada pokane kita mah wis mau ning pada pokane. Iya, iki luar kene se lurus merono. Ya antar wis kowe sampean wis dibayar antar maning. Wis ayo. Ayo wis. Ya. Ayo.
Maaf ya, Kema ya. Iya, iya, bodoh. Di atas aja kameramen, hati-hati. Yuk. Ai, lambat temen ki mah melakune tukang ojek ki mah. Durung mangan opo ah. Ora weruh iki genting opo. Wis kaya nggawa cewek bae mbok, nyantai temen mbok karep jadah doang he mau motor doang hilir bae eng megida eta. Teka hati sepadu ki ojek jelma Jawa Timur yo. Mbak di Jawa Timur mah aman dulu ta, ya, mbak segala macam haram jadah doang. Mbak di Jawa Timur mah tadi kurung-kurungan acan ulu beki meren karena mbak haram jadah ya. Iya jelema tukang ojek lambat amat doang yuk. Loh, kok rame yang nongkrong itu kayak preman-preman itu. What? Ini tadi kameramennya, waduh, rame amat kok dibawa kesini, puterin kameramen, dengan dim bos, ini pada fokusnya kan, jaring neng kene. Men bos. Ndi GNS bos. Aduh, sahabat. Kita pakai kacamata dulu. Kok di sini nih? Waduh. Aku marani kanca bos ya. Ndi padepokane GNS kit aku takon ning sampean. Lah iya iki mari ngene merono, sik aku marani kancaku ya. Iki kancane Mas. Iya kancaku kabeh. Siapa kening kan nama kima? Anu jalur jutuk nopo di pokane. Jangan di. Anu. GNS. Cak Banten ini. Aduh kita mas neng kene neng seko Banten neng ngawi kene. Jere GNS karo Sapulidi saiki ngadapi dukun sing gabung karo Mat Pacul. Sampai neng dipucuk karo GNS. Dipucuk pi primen. Iya dipucuk itu apa pucuk itu settingan. Video negian settingan orang mungkin ke? Bisa sok percaya karo iku. Mau aku langsung ngomong nang kono Mas. Nang sampean. Nah, saiki maksudnya apa dihadang ning kene karo kanca-kancane ki akeh temen ki pirang motor ki? Iki arep melok ngeterno sisan, ngeterno awakmu. Ya wis kene saiki antar nomor ning kono. Mbok. Ya men aku kuduan nang kene. Apa bayar pirang 5 juta? Wah, ning ngeterno aku gak langsung ngeterno ngono. Aku njaluke sampean bayar nang aku karo kancaku iki. Heeh. Tak jali 20 juta ae lah. Piro? 20 juta. 20 juta nganter GNS sahabat. Ini siapa mereka ini? Mobilnya api, Cok. Api Pajero Sport. Mertuan anyar iki. Anyar kan ya. Iya, sing kancaku 2000 trekor. Ini mereka minta 5 juta. Api lho, Lur. Waduh. Iki aja di tepak-tepak iki mengkop penyok iki gawis penyok iki karo dukun saiki ngene bae lah kan wis mau wis dikei duit sak 100.000 oleh permen iku limo oleh permen kowe iku limo 100.000. Ya nek sampean gelem pengen nang GNS 20 juta. Wis tak tambahno 50 ki. Ya kurang. Ikhlas kita mah iki dunia akhirat ki mah. Mas aku ikhlas sampe wong sak mono 50. Yo ikhlas aku wis arep diterima ki ora nek ora. Kurang aja kan.
iyalah goblok lah dalam tambah satu sewu ke eneng satu sewu maning ki oke satu mang puluh ki kita yang lima juta rong puluh juta apa-apaan mas malak ki ceritanya ke no kawan ngono mah kak malak kos ya mobil bagus iya aing dan menang nginjem iya sih ya atu wajar aing boga duit 550 ge sita aku takon mau kurung di cipok jawab kenang mas apa mercon ki mercon ngebledag iku nak tulisannya Rio enang tulisannya mercon sial aduh, ojo mlebu ning kono ge, Mas. Iku mah privasi rahasia, Mas. Iku akeh tas beh. Wis ngene bae lah, saiki mah. Anterno aku ning GNS karo sapulidik iki wis terdesak. Soale iki sing dilawan iki di belakang iki yang mat pacul karo mat keling. Nah iya tak terno, tapi sampean bayar ro 20 juta. Ya orang 20 juta wong mabok apa primen ya, ngantar no wae 20 juta. Ya, kak mabuk ngono, Bos. Ya, nang kene iki nang dunya iki kan sing gratis, Bos. Jenis sing ae bayar apa mamane? Ya bayar 2000 lah. Iki 150.000 lumayan. Ya mo, Bos. Tak gelem kok. Aku ora eneng ning aku nek ora eneng. Kanten no nang padepokane tapi mobil belen kene mlaku. Karo kancaku iki dikawal. Mlaku bae. Iya mlaku tapi bayar 20 juta. Mobil belen kene gak apa-apa, gak ero ilang aman. Oh ya wis. Ya apa? Mlaku ya. Merono. Oh ya wis. Ora apa-apa lah mlaku. Tapi bayar 20 juta ya. Yuk enggak bae nek wis tekan tak bayar. Yo bayar sih lah. Disit apa sing disit? Bayar. Sing mujur. Iki duwe abdi kan njur. Ora eneng duit teh Mas iki mah asli tenanan ku mah. Akeh tetetan hutang wae ku mah. Kainer YouTuber gitu. Kok YouTuber man. Yo CS iku mat GNS iku mah tetetan hutang kabeh ku mah ora eneng apa-apa ne. Duwe iku duwe kabeh isi tenan kabeh. Casan ku mah power bank. Karo kondom wis. Karo irek es. Kondom barang. Kondom iku nek wong rangkase mah apa? Pupuk pisang, Mas. Oh, pupuk pisang. Heeh. Pupuk pisang. Ono pupuk pisang. Ono. Aku ora tau ketemu karo pupuk pisang. Pupuk pisang. Irek iku penyemprot hama irek jenenge. Nah, terus. Heeh. Sampean ngojek apa urup kondangan? Ngangguk kelambi nek meja kon. Biasa. Arep nyentong apa? Ah. Preman bebas, Bos. Iki wae dicuri, Cuk. Itu kan gocek bae manu. Ini cepet, Cuk. Kowe mah, kowe mahalak ya preman ki mah. Sepi ono iku 12 juta ojo di pentel kayak iki wis baret ki. Nah, tuku sepion 20 piro 12 juta. Mosok. Nek ya ade 20 juta gak kuat. Iki 150 bae. Kayak opo, Mas? 50. Oh, iku oleh premier sikil telu iku. Wis antan oleh GNS ki. Engko bahaya karo GNS soalnya pacul sing dihadepi kene mah. Iya, tak terno menaku mobil jalan kene. Merono engko tutup padepokan di GNS. Merono. Ya. Ya merono gak apa-apa iso. Oh, dentang no ya. Tapi tutup padepokan di GNS bayar 20 juta yo. Yo nek wis tekan ning kono tak bayar. Iya yo. Ayo. Gelem ora? Ya ojo. Permisi. Si. 20 juta nih. Gak kira gelem iki bayar nang kene, jaluk ditenu langsung. Nah, yo, nek bayar nang tempat ora apa-apa. Wiki GNS ki sahabatku bahaya ki karo sapulit di soalnya sing dihadepi ki. Sopo? Mat Pacul. Anak buah Mat Pacul. Mat Pacul. Cuk. Dewi nggawa bocah iki mung GNS nglewati preman akeh, Cuk. Matamu. Iya, kita bayar mengko gundulmu. Dongor, Bon. Nek iki gak diterno. Sementara iki awake dhewe gak duwe duit, Cuk. Engko iki pesta maneh. Iya nek diwe ini ora. Nek ora ya dipateni ae nang kon.
Ini lapo sesuai ngono. Iku jenglot apa-apa iku Mas sing iku apa? Biasa mari diponding rambut e. Oh ngono. Oh iya, temen iki. Rokok, kalau mau rokok rokok ada ini saya, Bang. Lah iki cok nggowo iki apa, Cok? Iki rokok loro, Cok. Rokok-rokok di situ ya, Neng. Rombong bus stok rokok karena aku mah iki nang mburi apa iki? Iku wadah tahi. Kuro ora wadah tahi. Iki nggowo iki apa? Bare kae senter. Iki mah senter, Cok. Ayo terang kan iki. Yo. Ngono ben kok nggowo ni senter sing wong gunung banget iku. Lah iya, tak takoni mau. Nggowo apa iku? Iku suara apa kok? Wah, caleng. Metu kowe mek tambang ngelamak ngene. Tambang nunjak, Cuk. Wah, anu. Wis wong kaya kohe mah. Tak kentuti bae wis lah. Wis ora beres sih, soalnya. Kurang ajar, Cuk. Ngemen awak dhewe. Ora beres. Tak kurang ajar mana. Buki wae, tapi kerpi. Tak kurang ajar mana, Cuk. Kalau diajar. Gebuki wae, emang iso gebuki aku. Harap jadi boga ilmu dia ya, aing tikulon ya, aing nyahomat dia. Wis kasar rembong pos mesti kuwi ilmu akeh kok ngono. Wis eneng ilmu apa kowe? Kan pada bahkan ini kan kono itu tapi tetap sampai nang pada bahkan itu tetap kono jajan tetap itu yang yang lama maya kemejanya apik cuk apa yang kok kelambi nih bos ini kemeja teko mulai matahari men matahari men yo men aduh buset jengat-jengat aku ya wes iki mah jakakan akeh lah kejadian cocot. Lah terus piye? Cendem pora. Antar kok asli aku ora urun GNS tempuren di. Jare awakmu apal wis antar nang kono. Ayo gak tenu. Ayo wis. Kowe ngeyel. Duit endi? Tenang bae duit mah transfer. Duit PDP sih. DP. Wis mau. 150 nggo DP wae ora apa-apa. Gak apa-apa. Kayak apa? Kutuku banyu surga, Cuk. Kayak tuku tempek gak payu, Cuk. Tamu asu. Apa tempek kuma? Untuk maning kok. Buki ayam yo. Buki ayam. Buki. Kayak apem iku lho. Aku wae. Oke, DP 300 nggih. Tuku banyu surga. 300 iki. Heeh, sahabat, kita ini enggak beres ini, sahabat. Iki motor sapa arep di akeh iki kanca-kancane iki maluangan luar biasa iki. Ya wis, iku motor kancaku lapo. Nek ngendi iki? Iroku ketutupan banget. Podho yo. Kasok nyowo iki. Temen wae lah. Endi tempure sepuli di karo liwat merono iki. Liwat merono mrene. Merono. Iki tembus iki, tembus pada bagian kampung. Jadi kameramen aman mobil bisa dilihat aman ya, takut ada penyusup dari sana itu udah aman kayaknya. Yuk berantem lagi nih mah urusannya ini salah sasaran saya banyak preman nggak taunya ini di padepokan ya di ngomong ae munggah lu merono iki. Lah omae lah kan kita mah ora takon pendepokan ne sapulidikun karo GNS tempur neng lokasi jere awakmu eneng. Iya lah iya tak kerno nang pendepokane. Mari ngono iki munggah sebelah kono pendepokane GNS. Heeh. Oh. Nah, sebelah kono sing tempur wonge. Ya wis neng kono bae. Ah, duitnya harap nengkene baik? Ya iya. Ya nek maksa harap nengkene baik, gelut urusannya kalau gitu mah. Nah, gue dewe aneh kene. Orang ngerti preman kene, Cok. Saya ingin ini baik lah, angkat topi aku. Ya. Nah, terus? Nek, nek keangkat, tak kei DP 1 juta. Oh, padahal gue mung topi tak cocok. Saya ingin aku balik baik, iso orang, harap balik. Ya, ya gak iso balik kayak ngono sampean. Dihadang kalau pasukan sampean sing mau. Ya, waduh, kameramen kita udah enggak bisa kemana-mana ini. Awakmu wis tekepung nang kene. Macem-macem temati. Wis ngene bae aku mau wis arep balik bae. Arep balik nang ndi? Nang Banten. Ning ndi kowe kono sing. Akeh preman ning Ngawi iki. Wedi gitu mah. Balik nang. Wis arep balik bae lah.
Men. Wendy. Apa nih men? Gak mau kan aku ngomong 20 juta. Ya orang eneng bok kita balik bae bok. Orang tak lanjut iki perjalanan bok. Yo, ape tutuk nang Batepokane yo. Heeh. Mang Batepokane BNS. Dadi mungga aku njaluk 100 juta. Iki dikawal iki karo koncoku iki. Yo aman kowe. Aman. Oh, nek kowe ilmune hebat arep ngawal kita. Ya iyalah. Iki dikawal iki. Kebetulan kita eneng aku eneng musuh sing berat. Tapi arep dites disit ilmune. Ya apa? Nek ilmune hebat kuat, arep ta rekrut jadi pengawal Ki Marcon, prime. Primen, piye? Piye, piye? Yo wis, tenang wae ngono. Setuju, Kak. Eneng duwite ora tapi. Ana duwite, Kak. Yo nek iso ngelehku, ngelehke awakku tak angkat jadi pengawal, tak gaji. Mendik ta? Piye? Daripada sampean malak-malak duit ne receh. Ini gak malak, Bos. Demi keamanan bersama. Bersama. Dan lu yo. Demi keamanan awakmu. Iku kan dalil preman kok koyo ngono ngelese. Ora malak keamanan, perlindungannya jorong-jorongnya malak pada bae lah. Yo betul lah nek malak ya aku njaluk duwe ngene, Bos. Wis, selo. Selo. Sepian iki ojo gowo. Ojo gowo emosi. Iya. Wis suwe ne, Bos, ngapa ngomong emosi. Kesel cok ngadeg wae. Ndi. Apa ne? Ya gelut di situ lah, tes di situ. Ilmune apa sing arep ditampil kayak ngelawan aku nek sira bener-bener jago mah. Ilmu apa? Primen. Ora apa sing ditampilke? Enggak, aku njaluk duit sing mau iku sik. Ora iso. Ilmu kuwi larang, Mas. Iyalah. Ora eneng bukti nek emune tinggi. Enggak, ya apa ya apa? Entukne ilmumu, Cuk. Ku kei duit teh. Iki aku njaluk duit sik. Wis. Seket sik. Ora iso. Seket juta sik. Oh, gelut dik sik. Parune mari ngeterno langsung kemarune, seket juta maneh. Sik. Gelut dik sik, Cuk. Piye? Oh, gelut. Gelut sing bok. Mosok ape gelut karo awake dhewe wong papa. Siji-siji bae lah. Gak wedi awakmu mulai mati engko, mulai jeneng tok merono. Iki apa ya, Pak? Apa? Cak gelut ya. Iya, cak gelut. Betul kayak ya. Ya wis gelut lah. Gelut ae kurang metu duwe. Gelut ya gelut. Angger gelut mati, angger dhek mati dhewe oleh mobil, Cak. Oh, mobil. Iya mobil tadi itu untuk kocok ya. Wis gelut. Wis gelut bae jadi deal. Temen yo. Yo entuk duwe. Wis entuk duwe awake dhewe. Sing lawan, kowe sing mati aku sing nikmati duit. Matamu cuk, picuk. Temen ae iki. Oh, temen. Tak gili temen iki. Deal. Kowe sing gelut. Duel. Deal 2 miliar. Duel yo. Oh, siji-siji. Sapa? Duel. Sing menang oleh duwe 200 juta. Karo mobilku Pajero. 700 juta. Yo. Sapa sing dipajuke sing pertama? Sapa disit? Sapa sampe maju sik iki? Yo elwe. Salaman tinggi iki kan. Buat GNS dan Sapulidi. Mohon bersabar Ki Marcon ada halangan ya. Buat GNS yang dilawan GNS itu anak buah Pacul hati-hati ya. Waduh, iku pasukanmu arep ngegulung neng kene. Siap-siap. Oh, siap-siap go. Ya wis, sapa disit? Sapa disit? Pokok ilmu apa? Arep nunjuk ilmu apa iku? Arep ngerubah dari ulo iku. Permainan opo santet metuk ke santet teh. Iki arep gilir iki. Rame meneng. Siap yo. Siap. Aku gak anu lho, gak ketokno silatku lho. Nggih. Wis. Ngopo? Wis ngopo kok? Ora eneng efek ke su ilmu ne, Su. Iki anak buah e. Metuk ke ilmu ne lah. Adepi siapa? Adu apa iki? Emon doro kon. Hati-hati sahabat, ini luar biasa ini. Kok
Aku jadi wedi iki. Kuwi anu yo, aku kuat yo. Santem iso. Aja lali ndonga. Kok kondangan iki mah. Oh wis, kesempatan bocok kabeh mantrane. Tarung apa kondangan, Cuk? Ah wis, baca kabeh mantrane. Eneng efeke ora. Banyak susuk. Gatal doang, Mas. Gatal ki. Kuari kabe. Kuari kabe ge. Metuk no kabe. Ilmu metane kabe sak tai-tai ini. Gancuk ngomong apa kon. Sep. Lohit. Lah, ngopo, Mas? Lambung semono tok ilmumu. Wis aku wis aku. Aku iki. Ajak. Sapa jenengmu? Ora iso tahu. Ora iso tahu. Ora iso tahu. Sampeyan men. Arep pucal, arep malak iki, Mas. Engko kolor ya. Asu tak pencet pelere saka tekan kene ya. Pelere. Nah, ngopo, Mas? Sakit iki. Entuk iki dipites ya. Entuk iki dipites. Iya. Pecah. Betos. Pecah ya. Bidine maaf bae ku mah. Coba. Tus iki. Coba, ati kon. Iki. Kon iso delok apa ora? Eh, iso. Tutupan motomu. Ora, ndi wong e? Mesin dikile, Cuk. Oh, iki delok wong e. Bukan disit ge ku penutup e. Arep lem iki. Aja sakti maning. Awas kok mbokan kehantem ilmu ku, Cuk. Iya, ya coba nu. Kita hipnotis dia biar dia nyerang temennya sahabat ya. Kapan? Tolatung tulang aing tulang maung ditroktokan ku caladi di diangan kubang bara nu diserang tangkurak sia nya eta babaturan sia. Buh. Mereka berantem sahabat. Mereka berantem sendiri sahabat. Mereka berantem sahabat. Nyerang temennya sendiri sahabat. Ndoke betus jare cuk. Ndoke betus jare. Dewe koncone. Ya lagi piye lagi. Sana tuh tancuk. Aduh. Itu tamu dewe itu bawa senang patek tuh asal kena tinteng konco aduh jalan biasa iki konco iki konco asal konco aduh konco iki kemana wong ya aduh ilmu yang ini biar diserang terus ilmunya hilang semuanya nanti kita tinggalin ya. Kita isi energi ilmu penghilang cabut ilmu inanah nunuh ilmu lorokan akan melemah sendiri dan ngegoler enggak punya kekuatan ilmunya hilang kendengan. Mata mau bukan sih, coba tutup itu. Iku kamu kira itu aku. Halo. Saya ngambil duit saya tadi yang 150 sahabat. Mana uangnya tadi 150 lumayan. Lepas sahabat. Nyamar dia. Nyamar sahabat. Pakai ulig. Nah ini duitnya nih. Kita telanjangin aja sahabat lah, kita kerjain di sini ya. Kita telanjangin, kita seret-seret ya sahabat ya. Coba badannya nih, ada tatonya enggak? Telanjangin aja celana-celananya sahabat.
preman kayak gini harus dikerjain, sahabat. Ya kita telanjangin dulu, kita jogetin TikTok ini. Masuk cangkak kencang ke preman. Ojo. Ampun ora. Ampun. Ampun. Ojo. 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 Isin. Ojo. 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 Joget apa orang ditak telanjangi? Joget apa? Ojo. Gak ada orkes. Ojo. Eneng orkes tak undang salon sing abu, sing gede. Apa nih? Bas ya, full bas. Orkes. Orkes apa? Aku bas. Wis sirup. Sing joget. Sopoi. Awakmu. Engko kanca-kanca mau nyusul. Penonton gimana kita bikin TikTok apa kita cabut ilmunya aja langsung? Sahabat. Ah. Gimana sahabat? Kita suruh joget TikTok apa tinggalin aja? Gimana penonton aja ini? Santet dulu lah, kita siksa ya mereka ya, santet gatal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Siksa dulu karena ilmunya juga udah dicabut. Nah, mereka mulai gatal-gatal semua sahabat, biarin efeknya. Gatal semua. Gatal-gatal sini, Cuk. Cuk-cuk gatal, Cuk katanya, Cuk. Gatal, Cuk. Ketemu nih awak ngene, Cuk. Rambut kendi. Rambutmu. Aku rambut siapa, Cuk? Lah iso copot. Rusak. Kita tinggalin aja sahabat ya. Mereka udah enggak punya ilmu apa-apa lagi kayak kemarin. Kita harus susul GNS sahabat ya. Wah, ini kayaknya nih. Wah, ini. Ini jemputan entah siapa ini. Mereka akan kegatalan terus-terusan sahabat. Wah, itu kode siap tempur katanya. Kayaknya kita harus ikuti itu. Oke sahabat, kita akan kejar mobil tadi yang mancing-mancing emosi ya. Kita akhiri dulu, nanti kita live lagi. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.